ngono aja ngono aja ngono suara soleh ngumandang suarane tula-tuli kepenak unene penak unene mong ngernyokake bareng lan bentrokan dipun suling sigrak kendangane aja ngono iya aja ngono aja ngono ngono suara soleh ngumandang suarane tula-tuli kepenak unene unene mong atranyoake bang ralang kentrong tepong soleh sigra kendangane gampang suling kumandang suarane kepenak unine ala kepenak unine ala kepenak unine mong ngernyokake bareng lan kentrokan dipun suling sigrak kendangane iya iyo iya iya iyo iya iyo iya iya iyo ya aja ngono aja ngono aja ngono suara soleh ngumandang suarane tula-tuli kepenak unene atranyoake bang aralang kentroke atipung soleh sikra kendangane aja ngono ya iyo ya ya iyo plerai Mas sudah
Mayai karepmu njaluk diesemi tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kaping paten ketimuran mangko keri ing jaman mbaya sing eling eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandamu putra saka langit cok mas ojo diplerai plerai mas ojo dipayai mayai karepmu njaluk diesemi tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kaping paten ketimuran mangko keri ing jaman mbak yo sing eling nduk eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandamu oi mas ojo diplerai mas ojo dipayai mayai karepmu njaluk diesemi tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kaping paten ketimuran